Assalamualaikum lur. Nah, iki lur. Iki nyoba sound wijen audio lur teko Mojosari lur. Iki mari tuku lenare utang lur, gak tuku lur. Utang lenare lur. Nah, iki lur. Iki isine 10 in lur. Iki isine 10 in ambe mida ambe Twitter lur, ambe aik lur. Iki sak in 0,5 lur. Lah iki gak siap selikur. Lah iki durung ana bracket lur. Iki durung ana bracket lur. Iki regane bokis itu 650 lur. Nek tuku lur ya. 650. Iki 650 lur nek tuku lur. Situ e lur. Iki wis lengkap sak bracket lur. Pokoke gak diutang lur. Oh iki sing duwe lur. Loh mati lur. Angkat dede lur. We'll be right back.